rangkepan sing jero terus gopak getih mah ora kudu dicopot dengan cara napa niku qalil. Meskipun bisa membuang atau melepas pakaian yang kedua kemudian hanya berpakaian yang luar, tapi kan yasuk itu malah ya. Wali anna kalamahum sharihun, dan karena sesungguhnya pengutaraan ulama itu jelas bisa dipahami. Fi annahu la yajibu alaihi ghusl dami idza qadara alaihi, bahwasanya tidak berkewajiban bagi seorang untuk membasuh darahnya nyamuk yang dimakfu idza qadara alaihi, ketika ia mampu untuk membasuh. Jadi kini misalnya lengan klambi niku gopak getih-getih nyamuk kan dimakfu. Ini kan meskipun aku itu mampu basuh ono banyu akeh, aku punya waktu untuk membasuh sebelum sholat, waktu sholat entek mampu, tapi ini kan tetap tidak berkewajiban untuk membasuhnya. Nah karena kan tidak berkewajiban ya ini jadi muqabalah atau perbandingan penguat rangkepan itu malah ya, rangkepan nama. Wa idza sahat as-shalah fi sabil barahis ma'in kan ghusli faltasiha fihi ma'al qudrah ala sabil akhar la dama fihi fal yata'amal. Maka ketika sholat aja, ketika sholat dengan memakai pakaian yang terkena darah nyamuk aja sah, padahal mampu untuk membasuhnya, maka lebih layak lagi untuk mengesahkan sholat yang memakai pakaian lain yang tidak berdarah atau meskipun mampu untuk mengumbah, mencuci kanggo pak apa getih mampu itu, padahal mampu mensuci namun ada pakaian yang lain. Jadi nek kowe berpakaian siji tok wae tetep sah, berpakaian siji tok nggo klambi tok niku gopak darah nyamuk kowe kok nggo salat tetep sah, apa meneh nek kowe rangkepan terus sing kok gopak jero. Ini kan berarti masih ada pakaian yang tidak gopak darah, maka lebih baiknya juga lebih disahkan. Pengesahan lebih kuat daripada menggowo pakaian siji. Ini paham gak nih? Paham ya? Kata jamulen kaya dene maca. Lafal tajamulen iku tamsilun dari contoh lil ghardi karon maring onone tujuan. Wa mislu tajamulan iku madani maca, sepadane maca minnah wisidati batin nyatane sange sepadane bangete adem. Sedhi kula jenengan rangkepan tapi tujuane ben gagah kaya jubah dengan ada tujuan dan ketok siwer gitu. Nah, sholat nggo jubah kan ketok siwer gitu. Wah, jubahan piyai tenan. Utawa krana kademen akhire kemulan sarung. Di sholat biasanya cara wong tua kene niku nek subuh mek kemulan sarung masjid kok gawe kemul sarung nih. Iki nek wong kene turiku dhisik. Sebab dhisik cek atis, dhisik mbek saiki wis beda atis iki nih. Saiki wis rapate atis nggih. Dhisik niku jenenge kula niku nek esuk-esuk mesti dikengen jalan tangan. Saiki wis ora. Nah, karena populasi udara ya semakin sejuknya sudah berkurang. Sumamane kaya ngono kuwi terus gopak getih tetap dimakfu ada unsur huruf buat tajamul, ada unsur tujuan karena maca atau krono kemul ben hangat. Kemulan sarung wis nggo pakaian terus pundake dikemuli sarung di sak sirahe ben berbut kupinge hangat ya. Ternyata gopak teh tidak apa-apa. Fala yufa illa anil qalil, maka tidak dimaafkan kecuali dari darah yang sedikit. Min dami nawi burhus, tegese saking getih sepadane nyamuk, wada minawi dumam lan getih sepadane bisul udun. Jadi nek niku wau ana rangkepan, ana nggawa pakaian, nggawa ngene-ngene salat gopak pakaian niku nek gopak getih nyamuk, gopak getih udun niku nek akeh mboten
pura sing di ngapura sing sithik. Wa hadza utai qaluhu fala yufa iku jawabu fa'in kasura, dadi jawabe fa'in kasura. Dadi mula niki au hamala sauban fa'in kasra bi fi'li qasdan. Lan ngoten niku falayu fa diseseli au hamala sauban nganti tekan kata jam mulai diseseli niku lha kula hamala mau aja kanton ning kota atau asaro tapi diatokno karo kasura yang pertama aiwain kasura biwiri dengan mengira-ngirakan syarat yang dibuang tadi. Wah ya Allah ini mbah ini anak putumu kudune jan cerdas tenan ya ini mbah sano kae lanteng mbah ya Allah iki piye to mbah. Wa ini tato kalam rodo ila eva huwa mukotai kalam rodo iku layu tatu ratian tuk apa bi kalam rodo wis dimenangno apa sing ning kitab tahqiq dan masmuk ngoten ya. Meskipun ketiga-tiganya ini tahqiq masmuk rodo ini padha-padha karangane Imam Nawawi. Saiki wa mahadun nahwi wa mahadul afwi status ampunan ya. Maksudnya kapan sih najis iku mau dimakfu guna ing dalam masalah kene panjenengan evida minawil burus tegese iku ing dalam getih sepadane nyamuk wada minami damamil lan getih sepadane pira-pira udur. Di mana atau kapan getih nyamuk getih udur niku diampuni apa mutlak anggere diampuni. Nah ngoten lho apa ndelok sikone. Nah niku ternyata harus melihat sikon. Wa fi malam ing dalam getih yakti minadami tegesaing getih al ajnabi kang metu saking wong liya wa dami nawil haid lan getih sepadane napa haid berarti napa nifas wa ru'af lan getih mimisen sakni getih sing metu saka napa ira. Getih nifas, getih haid, getih mimisen, getih udur, getih nyamuk dan seterusnya niku nek sithik di ngapura nek akeh ora di ngapura katakan lupai. Tapi niku pas kapan lho ya bin nisbati sholat. Pas dinisbatake sholat berarti pas awake dhewe sholat, pas awake dhewe sholat ternyata rupe wong wedok itu gopak getih haid rong tetes ora apa-apa nek pas sholat demi orang repotake sholate. Nek pas sholat awake dhewe delalah mau mimisen sadurunge terus wis sholat ojo bene klambine awake dhewe gopak getih iki wis ana sing ngirikno rong tetes tetap langsungkan aja sholatnya dimakfum nek pas gawe sholat. Wa nahwiha tegese iku supaya salat katawaf kaya dene tawaf. Falau sholat mongko lamun sholat sapa wong autofa atau tawaf sapa wong bi kelawan gopak getih udun getih nyamuk getih sandur mau sadret sahat mongko sah apa salat tubuh salate wong wa tawafuhu lan tawafe wong. Lalinah mima'in qalilin ora kok maring sepadane banyu sing sithik elayu fategese ora di ngapura apa anhu getih sing wis tinutur dur mau kaya getih nyamuk haid dan seterusnya binisbati klan kanisbata lillahi ma'in qalilin maring sepadane banyu sing sithik kama iin kaya dene lenga goreng teh dan seterusnya. Fayang jusu mongko najis apa banyu sithik ilma untuk si banyu sithik bima kelawan getih sing wis tinutur dur mau. Bima tegese kan getih dukira kang wis tinutur apa mah min nahwi min daminahi burgus nyatane saing getih sepadane nyamuk wa nahwihi lan sepadane burgus mimma nyatane saing pira-pira getih kaya udud dan seterusnya marrokan wis kelewat apa mah.
Jadi penisbatan najis sing makfu najis sithik iku mau nek dinisbatno maring pas salat ora maring banyu sing sithik. Oleh sebab itu la yufa'anhu binisbati linawi ma'in qalilin kama iin. Kalau ada air sedikit atau napa lengo bangsa wajan sak liter terus kena kepletikan ketehet, kepletikan mimisen, kepletikan nyamuk, kepletikan tentu najis sing makfu itu tetap menjadi fayang justru tetap najis. Paham nggih? Ana teh ketiban mimisen najis, ain ma'al qail bima dzukira min dawinai burus wa nawi mimmal marrah. Ai innahu tegese sak temene kelakuan lawaka iku lamun tuwiba apa almas lu subarang kang gupak bidami nahwi burus kelan sepadane getih nyamuk masal kelawan umpamane fima in qalilin ing dalem banyu sing sithik ora ana rong polah au ma'in to perkara sing cuwer kaya minyak goreng tanah jasa mongko dadi najis apa dalika mengkono apa dalika mengkono matsluf perkara sing gupak getih mau Fadhalika mengkono ma'in qalil tin ma'in qalil au ma'i disebab matsluf. Lur lawakal matsluf to nggih. Falam yufa mongko radi ngapura apa anhu gum oleh gupai getih binisbati kelan dinisbatake ilai maring ma'in qalil. Saiki artine ngeten, ora harus getih langsung sing gupai ma'i qalil utawa banyu sithik. Ora langsung misalnya gelas ketiban getih mimisen langsung boten. Tapi andai kata ada perkara gopak getih mimisen atau getih nyamuk. Niki misalnya druang. Niki druang nek tak celuke ning kene kan tidak menjadikan najis kan niki ma'i qalil. Ma'un qalil. Tapi niki bisa menjadi najis gara-gara makfu ya. Nikel ban getih nyamuk atau getih sing gampang misen lah sing gampang contohnya. Niki langsung ya dadi najis utawa iki mau ketlebon ke apa gopak getih mimisen misalnya to nggih al-majluf lawaka al-majluf iki kertas gopak getih mimisen bidami naik khusus au mimisen salah kena getih nyamuk dan ngeplak nyamuk terus iki tiba ning kene ning gelas maka ini tetap juga jadi najis falam yufa'anu binisbati ilahi. Tidak ada kata kompromi pokoknya entah itu caranya entah secara langsung atau tidak. Secara langsung darah yang berselang terlewat ini ya lantaran matsluf niku nek sudah ma'i qalil atau ma'un qalil itu tetap najis. Sing dimakfu jadi kata-kata makfu itu hanya mengenal ninggon masalah nopo salat. Wa in qala meskipun to sedikit banyu sithik kena darah mimisen darah nyamuk sing sedikit berarti kan makfu tetap hukum makfu hilang. Berarti tetap najis ya. Hukum makfu niku hanya mengarah pada salat, tidak mengarah pada air atau perkara yang cower. Paham nggih? Wa ikala ema tegese najis dukira kamus ditutur apa mamin nahwi berusin nyatane sang sepadane saking getih sepadane napa nyamuk. Wa nahwi lan sepadane bergus kaya udud dan seterusnya mimma nyatane saking getih marra kamus kliwat apa mah. La wala asara lan ora ana pengaruh itu maujud limula qatil badani maring oleh ngenani badan maring ngenani badan lahu kedue getih sing dimakfu radban ale teles. Wala yukallafu lan ora dituntut sapa wong tangsifal badani ing nyerbeti badan niku serhi krana angele nyerbeti. Nah, sekarang la asara limula qatil badani lahu radban tidak berpengaruh maknanya tidak menjadikan najis apabila ada getih yang dimakfu mengenai badan yang basah.
Nah, nek wingi kan kapan ana perkara teles kena najis iku dadi najis. Saniki awake dhewe niku badan. Niku teles. Lah teles niku terus ketiban irung mimisen. Getih mimisen to nyamuk, la asara limulaqatil badan. Maka tetap dimakfu, ngoten ya. Tidak berpengaruh, maknanya tetap dimakfu. Lima takodama tegese kedue darah sing dimakfu. Takodama kamus kelewat apa ma minat dami nyatane saing getih andadhi dam yukfa dengan ngapura apa anu dam. Jadi getih yang dimaafkan itu tidak berpengaruh pada kenajisannya badan yang basah ketika terkena getih tadi. Rotban lafar rotban terus halun iku dadi tingkah minal badani saking badan fi hali kaunil badani tegese ing dalem tingkah anane badan iku rotban teles dalam keadaan basah tetap ora najis to. Wa fil mughni lan iku dalam kitab Munir Muhtas ma utai perkara nasukang utai nasema wa khutulifa lan diperselisihkan pendapat orang kata sepakat apa fimain dalam getih kejadian laula bisa lamun nganggo sapa wong sauban ing pakaian fi kang iku tetep ing dalam saub dan barolisa utai gupak getih nyamuk wa badanu hale utai badane wong radun utai teles. Nek mau kan sepakat awake dhewe teles, awake tangane teles, terus kena getih nyamuk iku tetep makfu. Nek ora akeh to nggih. Nah, saiki nek masalah pakaian, nah ini ada perselisihan pendapat. Laula bisa saban fihi damu baris wa badanu radun. Awake dhewe beratus ya to pakaian teles, tanpa awak cek teles terus nganggo pakaian yang ternyata pakaian tadi gupak getih nyamuk kan ngoten. Niku hukumnya piye? Entuk apa ora? Nek entuk berarti ora najis, nek ora entuk berarti hukumina najis. Niku terjadi perselisihan pendapat. Faqala moko ngendika sapa Mutawali Imam Mutawali, ya juzu entuk apa lupsun. Nek menurut Imam Mutawali ora apa-apa. Awakmu teles ana pakaian sing gupak getih nyamuk, gupak getih udun, rano telung tetes kanggo monggo. Berarti tidak berpengaruh pada kenajisan. Wa qala lan ngendika sapa Syekh Abu Ali la ya juzu ora entuk. Nek Syekh Abu Ali ora entuk, makane wau ukhtulifa kan ngoten nggih. Antarane Abu Ali karo Mutawali. Kok ngukumi ora entuk berarti napa ndadekno najis awakmu teles nganggo pakaian sing kena getih nyamuk misalnya. Dan itu berarti dadi najis kok. Li annahu karena sak temen kelakuan iku lan darurata ora ana keterpaksaan iku maujud ila tanwisi badanihi maring ngolesi badane wong. Lah kok ora entuk karena tidak ada unsur keharusan untuk mengolesi badannya wong. Kok badane wong kok dadak dioles-olesi apa jenenge? Apa mau? Ketahuan apa itu? Gendeng malahan. Wabilan itu kelawan layak juzu jazama memutuskan pemajis maka sopa al-muhibbu Syekh Muhibbi atau barita fakruhan ing memperdalami ilmu fikih. Gara-gara Mbah Syekh Abu Ali niku berpendapat layak juzu nek ana pakaian gupak getih kowe dalam posisi teles ora entuk kok sebab kuwi iso najis. Dan itu akhirnya Imam Muhibbi atau Bari memberikan arahan bahkan mewajibkan kepada kita untuk memperdalam ilmu fikih. Wa yumkin lan bisa saja, mungkin berarti bisa saja gitu. Apa hamlul kalami ngarahake dawuh al awali kang awal, dawuh sing awal berarti dawuh Mutawali alias yajuzu ya. Alama ing atase pengertian idza kanat nalikane ana apa artu batu telese badan iku bimain wudu'in sebab banyu wudu awaslin matlubin utus sebab adus sing diwajibake atau adus sunnah lima syakotin ihtirasi karena angele ta'abotin jogo awak anu saking teles-telese banyu wudu utawa adus kama laukanat
Kaya lamun ana apa rutubah telesi awak iku biirkin sebab keringet gitu. Nah, sekarang bisa saja wis daripada geger-geger tidak ada kesepakatan antara Mutawali dan Syekh Abu Ali, kemudian Muhyiddin Tobari memberikan saran kepada kita untuk memperdalam fikih. Akhirnya Mbah I'anul Thalibin mengambil opsi jalan tengah mengambil solusi hamlul kalam al-awal alama idzakan rutubah dan tidak terasa memihak ngono ya. Iso benerake kabeh. Engko nek sampean benerake Syekh Abu Ali kesane ngece Mutawali. Benerke Mutawali kesane napa? Ngece Abu Ali kan ngoten. Wah, bilo Pak Khairul kesane kok ngobrol Pak Halim. Bilo Pak Halim kesane ngobrol Pak Khairul. Ben bijak gitu. Ben bijak, tidak ada yang tersinggung, tidak ada yang merasa niki mbah anak niku mengambil kata bijak yumkinu hamlul kalamin awal, bisa saja mengarahkan dawuh sing pertama berarti dawuh Mbah Mutawali sing entuk iku mau alama idza kanat rutubah bima'in wudu'in au husnil matlubin. Bolehnya memakai pakaian yang terkena najis nyamuk, najis udun, getah nyamuk, yang dimakfu. Lah niku kalau dalam kondisi badan niku basah kok oleh niku kalau memang basahnya badan itu tadi disebabkan air wudu atau mandi yang wajib atau sunnah. Lima syaqatil ihtirazi anhu, karena wudu dan mandi yang wajib sunnah itu kan bagian daripada ibadah. Nah, untuk menjaga kekeringan ben kering akhirnya jogo untuk mengeringkan itu kan ada nilai masyakot berat, ngerima awak beradus barang itu nggih. Saya untuk pakaian, untuk apa nganggo pakaian sing gupak ketema lah itu repot. Kama laukanat biirkin, sebagaimana basah-basah yang sulit dikeringkan karena keringat merepotkan. Wasani lan bisa saja mengarahkan kalam pada kalam yang kedua, bisa saja kalam yang kedua berarti sing laya juzu dawuh Syekh Abu Ali ala ghairi dzalik ing atase mengkono-mengkono sakliyane mengkono-mengkono maidakan aru tubah kama kaya keterangan ulima kamus ngerteni apa mah mimma nyatane saing keterangan maro kamus lewat apa. Sedangkan untuk Syekh Abu Ali yang menghukumi tidak boleh memakai pakaian yang gupak getah nyamuk misalnya dalam kondisi badan kita basah, niku bisa saja karena basahnya niku ora krono wudu, ora krono adus. Jadi itu kabeh ini kata bijak. Jadi awake dhewe yo kudune iso ngene iki. Qala ngendika sapa Ibnu Hajar fi Fathul Jawad ing dalam kitab Fathul Jawad wala yukallafu lan tidak dituntut. Nah, maka wala yukallafu tasniful badan li usrihi, kalau posisi badan kita, kondisi badan kita niku napa basah terus duwe pakaian sing gopak getih nyamuk misalnya oleh najis mampu terus dienggo niku kan la asaro, tidak mempengaruhi kenajisan, dan kita tidak dituntut untuk ngelapi badan sih. Oh, badanmu dilapisi ben engko ora nyetrum najis mampu ndak wis teko dienggo mungkin tidak jadi masalah. Sebab eman tegese wong yuridu kang ngarepake supeman luksa saupin ing nganggo pakaian fikang iku tetep dalam sau ma utai tepeh marro kang wis kliwat apa ma tias nganggo yo kene nganggo ora usah dadakan ndukan ngono karepe lho ya. Qala fi Fathul Jawad ila fadil nikmat wallahu alam bimanfaat barakah al